Cempening Allah kang mbirat dosaning jagat. Panglimbang 5 menit dina Setu Kliwon tanggal 3 Januari taun 2026 kapethik saka Injil Yohanes bab 1 ayat 29 tekan ayat 34. Kae luder sing jenenge Pak Sastro sing nyumbang katakombe Karmel Regina Apostolorum ngendikane Rama Andri karo nudingi sawijining priyantun sepuh lencir kang lagi tindak tumuju lawanging katakombe. Panjenengane lagi ngecek pembangunan katakombe kang ngancik rampung utawa ketuk tahap finishing kuwi. Wah, luhur temen bebudene Pak Sastro. Wis sugih isih seneng dono weweh pisan. Tak nyalamilah osi ing batinku. Aku njur marani panjenengani kanthi takjim ndak salami Bos Jatim Pak Grup kuwi. Sugeng rawuh Bapak, aturku. Kaya pratelan cecala dina iki Santo Yohanes Pembaptis uga nuduhake marang para murid-e sawijining priyagung kang panjenengane sebut minangka Cempening Allah. Priyagung mau ora ana liya ya Sri Yesus saka Nazaret. Kae lho Cempening Allah kang mbirat dosaning jagat. Mengkono panguwuhe. Kanthi nyebut Cempening Allah kang mbirat dosaning jagat, Santo Yohanes Pembaptis kejaba nuhoni ayan minangka sang cecala kang kudu nuduhake kang dicecalani marang para murid, uga mecakake bab ayan kang kaemban dening Sri Yesus saka Nazaret, sang Cempening Allah mau. Panjenengane ing ngutus Allah yang Rama nyampurnakake kurban panebus dosa kang jroning perjanjian lawas kalakoni dening sawijining cempe pinilih minangka kurban. Cempe mau kasemblih lan getihe kaciprat-cipratake ana altaring pisungsung ing padaleman suci. Dene ing prajanjian anyar, pangorbanan lan seda dalem Sang Kristus dumadi ing kayu pamentangan. Pangorbanan dalem dadekake Yesus minangka sumber kaslametan, murnining urip sarta janggaling urip langgeng. Pangorbanan kang katindakake sepisan kanggo sak lawase, ora saben-saben butuh cempe kanggo kakurbanake. Wecan Santo Yohanes iki mbaleni wecan bab kasangsarane abdining Yahwe kang 100 taun kepungkur nate kapratelakake dening Nabi Yesaya. Monggo sami kapirsani kitab Nabi Yesaya bab 53. Sri Yesus mujudake cempe kang mulus tanpa ciri, jer panjenengane mujudake Allah Putra kang manjalma dadi manungsa. Awit saka pambangun turut lan pangorbanan dalem ing pungkasan jaman tembe panjenengane bakal bali mengku kuwasa sarta kinurmat kamulyaake marga sinampiran kuwasa marang sakeh kang urip. Para tresna pelem kinasih, pasaman suci ngrawake maneh prasawa pangorbanan dalam Sri Yesus sang Cempening Allah kang mbirat dosaning jagat iki jroning pahargyan Ekaristi. Ing kono panguwuhe Santo Yohanes Pembaptis kabaleni meneh dening Rama Imam. Saben-saben ngunjukake kurban Ekaristi, Rama Imam ngangkat hosti ing sak nduwuring tuwung kanthi panguwuh. Sawangen ya iki Cempening Allah kang mbirat dosaning jagat. Sapa kang percaya bakal nemu kaslametan. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Allah Rama kawula ing swarga, kawula munjuk sembah nuwun awit kekeran ayan kamesiasan Sri Yesus Putra dalem ingkang kawedhar kawecakaken dening Santo Yohanes Pembaptis ing dinten menika. Mugi sabda dalem dinten menika tansaya nambahi kandelan golong gilik ing kapitayan kawula. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sumula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.